dumadine jangka jagat. Perang gedhe antarane Pandhawa lan Kurawa ingkang sinebut Baratayuda Jaya Binangun. Dene Sira Yayi Setyaki ndak dapuk dadi kusiripun Kakang lampah duta mring Ngastina. Inggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Yayi ndak pundhut sing prayitna lair batin. Mestine Dimas Sencaki wis uninga bab kamurkan lan candalaning para Kurawa. Ingkang sisip sembire luput katurangganing ngancam ngincim marang kawilujenganipun Kakang. Inggih Kaka Prabu mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Muga-muga sunaring Bagaskara saka jagat wetan dadi ungup-ungup wiwara pepadang marang hayuning jagat saisine Dimas. Sigrabala kang tuminga Prang campuh samya medali Ler kaget wilat sing kudu Pahyuang kung manguncang Nidi Bincang sangat ji mijil Ladinya medali wuwus Terus Surawilaga kaya buta singa wrakil Lah menika ta warnane kreta kencana nenggih Kyai Jaladara. Kreta kadewatan yasane Empu Ramayadi lan Hanggonjali. Genya mandhekan ning luhuring Megamalang.
Pramila ora jeneng mokal lamun kabeh piranti saranduning kreta dudu saklamaking wesi nanging sarwa rajaning wesi miyang waja pepethingan. Urta winangun pagedhongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedhah linangse sutra maneka warna. Marmo lamun kinarya lumampah bantering rata katyubing samirana arimbyak-rimbyak kaya hangawe-awe. Pagedhonganing kreta linurupan cindhe wilis ingkang kinarya wengku ineping kori tuhu kencana mulya pinatik mutiara di inten jamrut her geni ingkang kinarya upa renggane. Siraping kreta sisi ing mina jaladri mila lamun ta kasoroting surya nganti kaya srengenge kembar sewu. Pancadan wesi mangambal paku janur wesi pulusrani indene wesi balitung wengkoning rodha wesi mangangkang. Laring rodha kayu cendana sari karo rasa mala dasar kayune tuwa madhet serate cetha dorenge yen kinarya lumampah ngambar arum pindha prayangan. Sok nginggiling pagedhongan sinung kencana kapindha awak sarpa sakembaran marep mungkur. Pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara warih sak cengkir gedhene. Mendating rodha andayani membating naga Cinandra nganti yuang nagaraja ingkang ngangklang jagat. Kreta tinarik turangga catur ingkang padha dedeke padha jangkahe padha rosane nanging siji ulese lan katiasane. Ingkang abang aran Brapuspa ingkang abang aran Kyai Brapuspa asale saka jagat kidul. Paringane Bathara Brahma daya panguwasane. Kuwawa nasak uruping dahana ngayomi kanca rewangi. Ingkang ireng nama Kyai Sukanta asale saka jagat lor peparingi Sang Hyang Basuki. Daya katiasane bisa ambles ing bumi ngayomi sak katrine pisan. Ingkang kuning aran Kyai Sonya Sekti asale saka jagat kulon paringane Sang Hyang Maya. Daya panguwasane bisa angambah toya manjing samudra ngayomi kanca rewangi. Ingkang putih aran Kyai Cipta Wilaha asale saka jagat wetan paringane Bathara Wisnu. Daya panguwasane bisa ngambah dirgantara ngayomi sak katrine pisan. Wis jangkep busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludru jingga cineplok ceplok rukmi sari apindha sekar duren. Tropong endah kinancing andeman wesi kuning cedunduk inten rompyoh kapindha sekar glagak. Pramila lamun ta kuda lumajar kasoroting Bagaskara nganti kaya daru ingkang tetarungan. Kekalung gembyang krincingan rinunce kencana swidak sesisih. Lamun kuda laju lumampah anjalari krincingan kumrumpyang Cinandra nganti kaya gamelan cara balen. Dasar turangga papat sekti mandraguna tau tate sinabetake madyaning palagan. Sisik jemparing nusuk kukusing Sendhawa. Tawa tawi tawar tan ana gaman ingkang tumama.
Walta kocap nata Ndrawati Sri Bathara Kresna wis minggah ing pagedhongan den kusire ingkang rayi nenggih Raden Setyaki. Mekak kendali ngayataken sambuk sepira ta dawane pecut. Watara 8 depa ngayang. Yen ngadeg nganti kaya teja yen mentiyung nganti kaya kluwung. Membat mentul punang cemedhi. Turangga mulat klebating sambuk sami sakala kuda kirik ulun jegrik kuping jepiping mripat mlirik weteng mlembung suku temancep ing Bantala. Tuna tungkapan nyambuke kenapa gantanging kuda jemledhor suarane pecut. Mangkono kuda anggem prangkaya singa barong anggem prang kaya kidang lumba nganti kaya ula kobra. Banter playune kanang rata kala mangsa rodha sekawan secengkang tan ngambah Bantala. Ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring alep nekan emak mas lir murubeng langit oh
rantak-rantak semeblak sorote Sang Hyang Pratonggapati. Ing drang wetan hanelai ginapit gunung temah tumlawung. Sorot lendayung semburat banglir socaning ugarapuh. Narata sunaring wangarka tinampi siraping Pandhawa Agung negari Ngastina. Ya ing Gajah Oya Liman Benawi ya sinebat Kuru Janggala. Pramila kawis tinggal gilar-gilar bonang sirap labet genyo mantolat kensara timbang harka. Dasar negaring kang panjang kunjung pasir wukir gemah tripah loh jinawi kerta tata Toraharja. Awit kasembuh pangaribawane Sang Nata ngasta bawat pusaraning adil. Tetungguling para kadang Sata Kurawa ingkang jejuluk Sri Duryudana ya Jaka Pitana Kurupati ya Risang Kurawa Indra. Narendra Birbanda Birbandu Birbanda numpuk kang Raja Brana Birbandu tegesi sugih sentana lan sedulur. Nujuari pasewakan Sang Nata kepareng miyos sing setinggil binatara telenggah ing dampar denta ingkang pinalipit kencana. Pinatik Nawaretna lemek babut permadani sinebaran sari-sari. Gondo Widolisah jebat kasturi kongas gandanira sangaji ngantos dumuging pamuraan. Nalika dinten pasewakan Sang Nata kepareng angaturi rawuhipun para sepuh nenggih Brahmana ing pertapan Talkanda ingkang apeparap Sang Mahatma Bisma ya Dewabrata. Datan kanton ingkang rama para sepuh Narendra ing Mandaraka ingkang jejuluk Prabu Sayapati. Datan kanton pasebaning Pujangga Kraton Ngastina Brahmana ing Sokalima nenggih Hyang Durnaya Resi Kumbayana. Sinambungan pasebaning bebanteng ing negari Ngastina mangka Senapati ning ajurit hanenggih Narpati Ngawangga jejuluk Prabu Karna Basusena ya Suryatmaja. Datang kanten pasebaning Warangkanata Ngastina saking Plasa Jenar ingkang kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman. Ing Jawiander pasebaning para nayaka jejel riyel aben cukit lenggahnya tanpa sela awit kathah kang samya ananggil. Mas lir murubing
dan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat sahana kang tian kanang sing dase maweh buka sawegung mak sering delahan yang kanang pinujweng hari
Wang Suksmati linuwih muga paring pepayung marang panjenenganing sun satemah mbabar pepadhanganing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu. Kula ingkang minangka wakilipun para kadang Sata Kurawa ngaturaken panuwun dene para pepundhen Eyang Bisma Rama Prabu Mandaraka Bapa Druna Kakang Narpati ngawangga kepareng minangkani pamutah kula rawuh wonten ing Stinggil negari Ngastina. Kabagyaning manah prasasat lumampah wanci pangklong kepapak obor sewu. Awit inggih namung paduka para sepuh lan para pundhen ingkang kuwawi paring pepadhang tumrap petenging manah kula. Prasaja kemawon. Prasaja kemawon dinten samangke kula pun Duryudana nembe ketaman ribet. Ewuhaya ing pambudi inggih awit saking jubluking manah kutunging kawruh lan cingkranging nalar. Satemah pantok pepuntoning tekad jibek bebeking raos. Tanah sanes magepokan kalian badhe rawuhipun Sang Duta Pamungkas pengawakanipun para kadang Pandhawa ingkang badhe kasarira Narendra Ndarawati Kaka Prabu Bathara Kresna. Kalilan kula nyuwun dawuh sarta pamanggih sak mangsa-mangsa Sang Duta Agung rawuh wonten ing Ngastina menapa ingkang kedah kula tindakaken. Langkung rumiyin kula nyuwun dawuh saking paduka Kanjeng Hyang Talkanda kalilan ingkang wayah cumadong katerangan sabda temu paduka Hyang. Anjrah ingkang puspita rum kasliring samirana mbre Sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Ong ilahing awik namastu namasidam muga rahayu sagung tumuwuh. Putu Prabu Duryudana
adhedhasar pangandikamu lamun to dina iki bakal ana duta pamungkas saka Pandhawa ingkang kasarira putu Prabu Ndarawati ingkang wigati nedya ngrembug baline Praja Ngastina marang para Pandhawa. Putu gandeng ingkang dadi punjering perkara iki bab kamukten negara Ngastina. Mula wewatone Bisma uga sejarah mula bukane negara Ngastina iki. Duryudana, negara Ngastina iki mbiyen yasane Prabu Hastimurti. Negara iki mbiyen yasane Prabu Hastimurti banjur tumurun marang putrane ya kuwi Prabu Pratipa. Saka Prabu Pratipa banjur tumurun marang wong tuaku ya kuwi Prabu Sentanu. Dadi mestine darah Ngastina. Darah Ngastina sing sah kuwi dudu Pandhawa lan Kurawa nanging malah Bisma iki. Merga aku putra pembarep saka Rama Prabu Sentanu. Nah, banjur apa ta sebabe saksedane Rama Prabu Sentanu dudu Bisma ingkang gumantinata kepara malah Yayi Abiyasa ingkang jumeneng ratu. Ya sebab nalika semana kamukten Ngastina ndak lilakake tak nggo nomboki katresnane wong tuaku nalika ngayunake putri Wirata Dewi Durgandini ya tilas garwane Begawan Parasara ya ibune Yayi Abiyasa. Wiwit kuwi Poneyang banjur nglakoni wadat datan palakrama tumuli menditana pertapan Ngetal Kandha. Ewadene negara Ngastina diwengku dening Yayi Wiyasa tumurun marang Pandhu Dewanata banjur nganti dina iki putu Prabu ingkang lenggahe kamukten Ngastina. Jaka Pitana mula ndak rewangi kurban kaya mengkono mau merga saka gandrungku karo katentreman, kerukunan lan karahayon. Negara Ngastina pusakaku iki, Ngastina wutah getihku iki. Aja dienggo ajang pasulayan lan memungsuhan nanging nggonen mukti bebarengan kelawan sedulurmu Pandhawa kanthi rasa tresna lan welas asih. Kawruhana ngger Kurupati nista-nistaning titah. Nista-nistaning titah mono lamun ta congkrah dredah munggah panca bakah karo dulur mung perkara rayaan warisan. Nista-nistaning titah, nista-nistaning makhluk mono yen nganti bengkerengan karo dulur mung perkara bondo walat ya kuwi warisan. Wis putu kuwi panemu saka Poneyang muga-muga bisa kanggo panglimbanging penggalih Duryudana. Inggih. Matur nuwun Kanjeng Eyang Kalidamar ing sampun paduka dawuhaken dumateng ingkang wayah. Salajengipun Bapa Durna kasuwun paring sesulang sabda ta memagepokan kalian lelampahan menika. Wekdal sawetahipun kula caosaken dumateng Bapa Durna. Oh, dadalah. Lole mlegudug manyor-manyor mergantil buntute kisah. Andeng-andeng ana mata yen dicuplak dadi mala. Kula inggih nggih anak Prabu mboten langkung sendika ngestokaken dawuh. Kula nuwun sewu. Nyuwun pangapunten. Kabekta wonten mriki menika
Durna jinejer dados gurunipun Pandhawa lan Kurawa. Pramila sedaya atur kula menika ngadeg jejeg adhedhasar darmaning dwija ingkang kedah. Kajibah babar kawruh kautaman dumateng para putra siswa kanthi leres lan adil nggih. Mila rinten dalu mboten wonten ingkang kula gayuh kejawi namung rahayuning murid lan wilujenge siswa. Mugi-mugi murid kula sami gesang mukti wibawa Nyakrawati mbau denda sarta saged dados sarana tentreming bawana lan kamulyaning sagung tumuwuh. Haji Jaya Kawijayan ingkang kula paringaken dhumateng para Pandhawa lan Kurawa kala wau ing batos kula angudang mugi-mugi sedaya piwucal kala wau saged kinarya pepakem lan gegaran anggenipun sami netepi dhumateng darmaning kasatriyan memayu hayuning jagat. Mila saking menika nggih menawi ngantos perang kadang tunggil guru wonten ajanging Baratayuda menika dumados ateges sedaya piwucal kanuragan sarta kadigdayan ingkang kula paringaken dhumateng murid-murid kula namung dados pancadan pasulayan lan cecongkrahan. Nggih. Kula rumaos dosa lan dados sumbering kalepatan awit Haji Jaya Kawijayan saking durna malah kangge srana rusaking keluarga lan wijining memungsuhan. Mila saking menika kula sanget jumurung dhumateng dawuh pangandikanipun ingkang Eyang Talkanda. Monggo barang caranipun menapa ingkang kedah dipun tempuh bakenipun saged manunggal guyub rukun gesang kanthi samat sinamadan daya dinayan sahiyek saeka kapti Pandhawa lan Kurawa gesang sesarengan mulya wibawa wonten negari Ngastina. Kula kinten namung menika ing saged kula aturaken klungsu-klungsu nderek udu menawi kathah kalepatan ing bab atur kula. Ingkang Bapak nyuwun gunge samudra pangaksami nggih matur nuwun. Piye? Matur nuwun Bapa, dawuh piwucal jeng andika dados panglimbanging manah kula. Salajengipun kula nyuwun dawuh saking Kanjeng Rama Prabu Mandaraka wekdal sakwetahipun kula caosaken Kanjeng Rama Mandaraka. Sang Pantara Patri amung cipta pukulun tanulyan kaeksi mila katut